Ki dulur teko Aruba teko. Ini dulure milik dulur. Jullie samen met ons zijn, dat heb ik al 2 jaar gedaan. Ik ben echt blij. Weekends. Ik en Carmen zouden niet doorgaan, maar toch zijn we hier samen. Ik doe het in klein deze jaar. Dia omong Londo. Maar het belangrijk, Ora omong Jawa. belangrijk, we zijn samen hier. Aku bunga banget karo Yune, Swaker, Swakeret, Mikro, Nisa, Mikudu, Menik. Ki Aku bojone. bebarengan arep Namine sapa, Bu? sama karo kafe. Ini Ibu Tini manggone nang Aruba. Aruba. Songko Aruba. Songko Aruba. Dia nang Suriname. Iya. Karena masih lewat opsi matok aku problem sama terceng dan dang pada hier en jullie allemaal. Ki Marike. Kleine gebed en een boodschap voor Groeten. wat ik kan. Selamat sore Marike. Selamat sore. Om wij weer samen te zijn. Ik heb echt alleen met jullie. Ja. En ik ga in kort doen en Ki Ipine. Carmen gaat het Ki Mbak Yune. Mbak Juliam. En voordat ik ga beginnen wil ik ook mijn ouders, die ons heeft achtergelaten 1 minuut stilte hebben. Ik ga niet veel zeggen, want mijn zusje gaat het verder gebed brengen. Dank u wel. Mijn zuster, mijn broers, mijn zuster, Tim, mijn dochter, mijn zwagerresten. Ik ben ook blij om hier te zijn. Het was niet meer gepland, maar we zouden het kennen. Maar ik heb de hele gevierd. Ik heb altijd zo wil. Kapan teko ibu Marike? Hah? Ki foto gawa panganan dhewe mangan sak dulure iki Mas Yohan. Kapan kowe teko Mas Yohan? Rominggu. Kapan mulai meneh? Minggu. Kapan mulai? Urung ngerti. Urung ngerti. Nak bojoku menawa minggu ngarep. Urung ngerti kapan mulai. Oh. Iki nang kene di turunan di Nestat to. Iki kok Nastat. Minggu ngarep menawa nama desa. Minggu ngarep nama desa. Repot-repot aja enek face pirang-pirang kan. Iki lu make me beranak Miss Nevo. Iki ponakane namine sing sapa namine? Namine sapa? Sapa namine? jenenge. Hai kasih ya Fado. Namine sapa? Yunus Sami. Andy. Ya aku cekok kowe to, kowe perlu ngomong dhewe to. Ibu Tini kapan teko kowe? Wis teko tanggal 28 Maret mulai sesuk tanggal 25 April wis sesasi mungkin. Wis sesasi. Rasane kepiye kowe nang kene vakansi Arep pengen mulai rene meneh marep balik kerja to. Oh. Iya. Iya. Aku yo kesuwun bisa menangi kowe nang kene. Aku yo kesuwun karo famili kane sedulur-sedulur kene. Lagi mun susu teko karo Yohan dhewe wong loro. Iya wong loro. Oh, sapi. Lah, piye nganu hormati mak eling ulang tahun? Oh iya, dari kesel ulang tahun ya koyo ngono. Pirang tahun mak wisan? Ni kentek ya 90. 90. Ya tua ya. Ya kesuwun. Ya waras tak 100 tahun. Yo. Ya sapi ya aku yo matur kesuwun karo kowe gelem tak takoni. Ya iki kesuwun iki bojone
ponakanku namine Yohan. Iki sing wedok namine Tini. Ya. Iki iwak ayam. Iwak anu ayam, comen, nasi. karo iki gudangan. Ono ndoke, ono telure, iki gudangan, ya iki iwak ayam. Iki apa? Ikan Magda. Magda iwak apa iki? Pite. Iwak ayam. Yo, lagi. Detes kabak. Oh, iki polu-polu. Iwak gedang. Iwak kidang. Ya, iwak gedang ini. Tenane? Ya. Oke. Detes suwun. Iwak kunkuni namanya. Jiko bang. Iwak kun ya? Wat po desa. Wat po desa tayo. Ibu Marika menggawe potrak marang. Ya, Mat bel. foto kanat ita jo. Iki namine Ibu Magda. Sing winti tak celuk Ibu Jentit silite gedhi. Iki panganan apa meneh iki? Iki nganu ndok Dok penyu. Ya, dok penyu. Saiki stray padha njimuk mangan. ya. Saiki ne. Ngele Padha ngele wetenge. Wetenge nek tikuse. Mangane nek tikuse kabeh. ngele. Padha ngele. Padha mangan. Ora mangan nek wetenge nek tikuse susuk Pak Runali. Kayak Pak Runal macam-macam. Wetenge nek tikuse. Yo. Kayak Pak Yohan gede. Mangan alon-alon. Kayak sitok barang wetenge nek tikuse rak mangan. Kudu mangan. Meselek no. Ora mangan iwak-iwak. Oh, lengane oke to. Susu gruntu. Apik yo. Keson. Keson yo. Lah itu susu apa? Pecel karo nganu. Pecel. Oh, enak to. Enggak misalnya nek iwaknya lengan-lengane oke to. Meselek malah. Iya. Oke, bye-bye. Swai. Tante, Oma Magda. Ya, ngudek apa iki? Nyemuk bakmi. Ular bakmi. Yo, dudak wae. Wis kesuwun ya karo kabeh wae. Oke, duduit.